Menopo sepuluh. Gau kong meng kemot irunga orang melengse orang ngendok ke irungi irungmu gede irungku cilik dadi malah irungmu mlebu cangkem ku rasa nggo irung iya hidung rasa nggo hidung langsung kaki wo kudu seron pantat somajen. Ra panjen lambe iki nek ora kena ajak nyambut gawe. Dilaras. Jan. Tetembangan sing kepenak ya iso ora jeneng member. Wancine ora wanci prei mongko lagi mlebu sekolah awal-awalan gek dinane malam Senin. Mula penonton ya kelonge wis sakwetara akeh sing padha kepareng kundur nanging kula pitados. Nadian kundur pun dalemipun nawi kagungan genset apa jajet iki menika HP saged dipun setel wonten ing dalem saged uwungan sesarengan buktinipun channel Dalang Sino tasih kepareng wonten ing kemirsani 9000 langkung ugi saking PWKS Live tasih kata ing kesamirsani 2000 langkung ateges menika sampun tetep 10.000 lebih penonton menawi dipun nempakaken wonten ing pelataran mereka mboten badhe cakup lan mboten badhe muat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan lah ning nong gamelan anggere bar dilaras bliru meneh bar dilaras bliru meneh nek ora apa-apa ya gamelanku ki sesuk are tak jenengi iki Kiai Guntur Geni jeneng omah kae Kiai Guntur Angin. Ora medeni. Tak bancaki wae. Guntur Geni Guntur Angin. So nek iso ya semeneh tak jenengi Cis Trisula. Pokoke kudu sing serba kayangan. So nek iso ya gamelan tak jenengi Kawah Candra Dimuka. Kanggo panggodhokaning yoga-yoga sing kakehan dosa. Ning nang nang aku nek kelingan cara mbiyen mriku anggere dalange muni ning nang adoyana tanembang iku maning adoyana yana ado tanembang iku maning adoyana yana ado tanembang jan kelingan jaman semon penak tenan ini dalang sepuh biyen nuwun sewu bapakku ki ya dalang mbahku ya dalang dadi ari goro-goro ning mesti ning tak ninting gamelan aduh yana ngono kuwi rasane kaya penak saya nek anu karo nembang aduh yana wah mesti saya jane
Ning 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 nong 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 eh nembang sing kepenak Kakang Mbak Yu jolali welingku yen kowe iki dinggo pengeling-eling kagem para ingkang ngasta kendaraan roda papat roda papat. Mas sopir mbok ya mikir. Oh. Dadi aja dumeh tumus iso nyopir sing jeneng mobil menika ya ming gawean menungsa. Mula aja terus percaya banget-banget karo kendaraan. Buantreke pol. Nganti mlayu 150, nganti mlayu 200. Wong mengki iki gaweane wong, mbok menawa sing petil sekrupe ora krasa. Ayo, ora glinding sak penake dhewe. Saya sopir-sopir kuwi dumeh ora tuku mobil kuwi terus. Lu mancal sak kepenake dhewe. 140, 150. Aku ono ora ragat. Ming kari nggawa. Kene iki le tuku gruntal yo grudak. Ah, jan wis. Ora ming sopir ning yo kabeh kanca-kanca wiyaga kuwi yo sak ora-orane yo kagungan kendaraan roda papan. Nek do nyopir do ngati-ati ah ora. Mangka nyambut gayo digoleki supaya tekan gone iki aja nganti kesusu-susu. Sing anu wektune oh aku mangkat yang ini tekan kono kok jam-jam ini ora di terus dumeh mobile banter terus mangkat setengah 8 wae. Engko ora yo dinteni. Nah, ngene jenenge. Mantar balik jungkir ya. Akeh ku. Hey. Seko ngarep montor balik jungkir ngono kok njur ate itu apa ya montor balik jungkir ake korban kekerasan mulai sakit senang anak ini sakit jasa neno mangga aja padha neno eling tata nyawa ayo kemenut alintas makorane serapake mas. Kowe metu kuwi mesti ramane banter lho kok. Dlang tang tang tang. Mbok ngematke truk. Nabuh ki nek untune lara rekoso lho truk. Wis ora iso guyu. Kancane do kemengkelen kono cenut-cenut. Ya mulane sing jeneng untu kuwi ya wajib diupakara. Ora kok bisa kepenake dhewe dumeh bengi mayang nambut gawe esuk turu tanpa lali ora sikatan. Untune ya bakteri-bakteri ya do mlebu. Ora. Ha iya. Mula kabeh awake kudu diupakara. Pancen ya bener mula aku saiki wis tak giatke meneh. Aku pit-pitan tru. Ha iya. Aja nganti nganu go ngawaki digerakke. Heeh, ora mung terus turu mari rampung dandan Jawa mangkat meneh. Engko ndak penyakite numpuk. Iya, ngono ya, Kang. Heeh, mulane aku nduwe cita-cita rombongan kita ajak ngepit bareng-bareng. Oh.
Anak kowe pancen pemimpin sing apik tenan ya rombongane iki tukokno pit siji-siji terus sak ngepit bareng-bareng. Wis rasa sida kowe? Ha iya. Bubar-bubar. Ah mesti anggere duwe rancangan kok mesti kon cucul. Ayo sing duwe gagasan kowe kok ya. Heeh, ya mula nek ndi-ndi papan anggere ketemu mesti akeh sing ndongake ya terus. Amin, pokoke digawe sehat awake gongo mangan ya ora ngawur ya ora sak mangan-mangane dumeh lagi kepomono langsung apa-apa dipangan aja sok mangan jeroan ya marai penyakit mangan jeroan upamane cawet us jeroan ki jeroan pitik daging brutu usus kok aja dipangan wih sumber penyakit mangan ya sing ijo-ijonan ya kaya to gendera kok tak tonyo mudar lho ora ngono lho mangan sing ijo-ijonan sing enak-enakan moja mergo wanggere sawak ki ngancik umur 50 kuwi lagi krasa penabuh ya aja mempeng-mempeng piye carane supaya tabuhane lirin ning suarane seru carane piye gong? Dibarengi roh suara. Ngono. Mikir kuwi aja dienggo ngemiki apa gamelane gong ngemiki cangkem. Didep tung dang tak nong ning nong ning. Nang karo nabo ora gamelane seru. Kuwi kene ndide kok senengane aneh ngono lho gong ora. Mergane ya kuwi aku nek karo kanca-kancaku ki jan saben bengi do nabu ya ora kesel babar blas iya ana weru wetenge kancaku sing demung ku jan aku sok mesake saiki wis sudo akeh saiki kaya arep tak ingoni iwak iki upama ditukokke lele ngono iso lemu-lemu iki awak wetenge wong arep dingoni lele kowe iki saking gedene wetenge iya man ngendang ki ya ngrekoso iya mula josok do disia-sia aja pisan-pisan do digawe lara atine pengendang ki ngatur irama iya anggres muni tung ndlep ayo tutung ngono manut pengendange pengendang sok doyak irama ki mangkel ning ati kaya ora dinut mergo napase irama ketuane iringan ki pengendang ayo ngendang ngejak tung drang tang iramane tutung tutung drang tak tutung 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 iki pengendange ming-mingo ning atine lara mongko wong nek atine lara ngampet ki penyakite liver oh iya ati ya sing diserang iya liver kok ya ayo soalnya ati sing diserang atiku atiku anjen yo bener. Ngono ya kok kabeh iki ngmu resiko. Resiko saya melek saben bengi. Iya. Wah, mau ya karo Pak Petrus wis diparingi job meneh itu. Waduh, alhamdulillah. Neng ndi, Gong? Neng Jakarta ora bain-bain kancane Pak Petrus kuwi pengusaha Astra neng Jakarta kono. Seneng aku. Kapan kuwi tanggal pira kuwi? Tahun 2020. Waduh. Aku isih jauh, jauh hari. Aja kuwatir manjere isih suwe. Lho. Kudune manjere iki saiki kok isih suwe ora. Pokoke disyukuri anggere ana wong pesen iki pokoke disyukuri. Ateges isih ana. Harapan taun 2020 kuwi iso anicil. Ayo kan jan apa tenan. Ayo karo disambi nembang terus. Yo. Nembang sing kepenak ayo mestine sing kepenak ngaturke sing klasik dhisik ya Tru ya ngaturke apa sing klasik aku kepengen sinom parijata Tru nyamat oh iya wah ki ana pawarta mau Banten gempa Tru opo 5, berapa ngono muga-muga ora ana apa-apa iki penggemar saka Banten lumantar WA weh kaya werna-werna ya kok bencana kok nek di papan iki tangkupan perahu tanpa dinyono-nyono metu
abu vulkanik kaya geger. Tanggupan perahu ki mongko nang isor wisatawane nang dhuwur makbul. Wah, ya wis pokoke ndonga wae karang donya ki wis sepuh. Bumi ki wis sepuh terus. Iya. Mula ya iki dadi pengeling-eling wajibe awake dhewe umat manusia iku kudu ndang sadar. Iya. Kudu ndang eling marang kahanane sing bengkong digawe jejeg. Iya. Sopo sing kebarengan nyekar Sinombari Joto. Aku nyuwun suarane Mbak Wahyu Krisnawati. Oh iya. Presiden saka Semoyo Berbah Sleman. Mini Martono. Mino Martani. Bapak Yuwi lan nyindani aku ya wis suwe tenane. Kalingan jangan nom. Kalingan jangan man nom kok kalingan jangan nom ya. Walik-walik nom maksudnya. Neno neno neno. Heeh. Seneng Sinombari Joto terus sebab apa? Iki lho, girongan iki ngemu pitutur. Sing lanang seniman, sing wadon seniwati, kayane mlumpuk. Wah, monggo pas laris-larise. Sing wedok nyindhen, sing lanang wiyaga. Penabuh, ayo. Wes, bayarane dobel. Arep lara kae tetep kon menyang ndak. Penghasilannya sudah. Ayo. Ya sudah apa-apa. Wong agengeng janji sabar aja demi susu. Aja do kesusu. Aja do kesusu sawahe jembar-jembar marine lemu-lemu. Oh, sing sabar, sing tawakal, sing ikhlas. Tegese ora kok terus nandur pari-parine jembar-jembar sawah lemu-lemu iku ora. Ning kuwi tuladane wong sabar, wong ikhlas ki rejekine tansah banyu mili, tansah jembar-jembar. Mula timbake sawah jembar-jembar parine lemu-lemu. Ning ora kok ming ateges parine jembar-jembar sawah lemu-lemu ning rejekine sing jembar, rejekine sing lemu. Iya, bener ya, Reng. Ha iya. Ya. Aku ngeksi suling kumandang suarane ngene iki tegese apa rek. Ayo wong nabuh ki nek iso apik lek tabuhane iso kumandang suarane. Eling-eling kudu eling kang peparing
wong urip nang donya kuwi kudu eling karo sing paring penguripan, paring rezeki, paring apa wae ya kuwi Gusti kang karya jagat. Mula setiap gerongan iki mesti mengku surasa, mengku pitutur. Iya, terus iki kok wahyu ki anggere ditunggoni sing lanang kok suwarane ora gerak ya terus. Sing lanang melu kok. Wah, ya mombengi kak dek izin. Izin ra mangkat. Ora mangkat ding lah kalungan. Mesti semedon. Ya. Kepati amar. Ana biasane terusan kaya ora tunggu di jalanan iki mesti serak kaya iki semene iki ra kuat sak iki kuat. Monggo mampir ber mumpar mampir apa sida apa ora mampir mampir apa artine rek aduh nek kuwi aku ora patek dong kowe ngerti gong wong urip iku kudu silaturahmi weh iki Bagong malah iso jelaske mampir mas silaturahmi mampir ber mumpar mampir apa sida apa ora apa sida apa ora menurut orang silaturahmi kadang harus aku jaga-jaga aku mampir orang ya yang silaturahmi ini becek, apa itu godaannya setan rasa-rasa orang penting menurut apa sida apa orang bener orang ya terus modal orang ya jane sing lagi nyanding nanging kudu eling wong ini wis nyanding wong sing lencir kuning kudu eling statuse apa weh nah misale sing nyanding aku padahal aku wis berumah tangga aku kudu eling statusku ki aku nang omah wis ninggal bojo mulo nadan nyanding wong lencir kuning tetep eling marang statusku ora kena berbuat sing sak senono sak mestine sak mestine wah pituture ya apik-apik ya apik-apik amang pipolondo ah kuwi tegese mbuh ora dong ya dinteke ya rek dinteke kok gek gentiliane terus ya amang
Ojong ora gerok ya suarane ya iso diandalke ya, Tru. Oh, Pak Sukron kuwi ngono. Iso diandalke. Apik suarane anggere wis muni dirusuhi sing lanang suarane gerok ngono kae jan. Wah, wis. Ayo wae ora apa-apa kaya. Ayo genti kowe, Tong. Ya. Nembang sing kepenak. Nah aku tak slendro wae reng. Oke, men diwalik karo Pak Bungke, diwalik karo Pak Bungke. Iya. Suarane yo apik. Sopo? Pak Bungke. Iya senengane. Aneh-aneh ora. Ayo, nembang apa, Tong? Sing kepenak. Reng. Apa? Aku tak nembang sing cara klasik wae. Heeh, iki ana nawala dibuka. Oh iya. Nyuwun lagu Sragenan Gelo kalian Rembulan. Ngatur kagem PT YPT Iwaduh, ra iso ya, Tru. Heeh. Gelo iki sing kepiye? Jeneng Gelo. Kowe aja lali, kowe jeneng gula ora jeneng gelo. Nek sing Rembulan, waduh iki laguane sing lagi kinis-kinis. Ha iki kudu nganggo kibat iki. Nek digawe Sragenan ya urung tau krungunya. Dikundurke ora iso minangkani kok. Rembulan ora iso. Rembulan di waktu malam. Ora adoh ya, Kang. Sesuk tak ajar sik. Ya. Bawa apa, Tru? Dandang gula Semarangan. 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 Sing nyekar kajenge Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Ya. Kok mripate kok sipit ki ngantuk bocah iki sajae. Oh, wis ket perang mau ketoke kok wis griyip-griyip. Ha piye? Bobok sik apa? Kok tangi turu terus lagi nembang. Yogyaniro wis toreng kowe iki. Aku kok saya-saya kelangan ngeng to iki. Yogyaniro semono kaya. Yogyaniro kang para prajurit ya kang para prajurit. Wah, mendit iki. Mendit sing seneng dandang gula Semarangan kuwi nek dirasakno. Ngomong kok gegeti wong lho. Pak Wondo kaget, Pak. Sami doeng ngene caritane Pak Antir raimu lho. Ah tak ampet ra iso. Doeng ngene cari tane he
Prabu. Prabu. Sosro Wijayan. Sosro bau. Sosro, sosro bau. Menguni ngono mripate nganti mendono. Ayo. Sosro bau, sosro bau. Sosro bau. Ing Maespati. Ing Maespati. Suwanda Aran Pate Suwanda Ha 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 digawe-gawe ayo cengkae ngono ya lelebuan nihih pun nihih pun kaki rasa prihara durah ngono kabeh njurku eta kaya piye ora ora piye. Kang kinelung triprakara gundul guna guna ini gundul itu ayo ini saiki guna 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 kaya Sri Uneng dicukur gundul enggak antil Sri Uneng kok dicukur gundul tulis-tulis ora. Purune kang tenang tepi sok tak loke kowe lah malah ngece diam lu menjang ya nuhoni treh Sama terang datak tuntak anen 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 ning nong neng ning neng nong ning wah gue apal gendingnya deh ning nong nong ning nong ning nong nong gendangannya gendeng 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 gendel lho driji ngene terus ha iya dobel suarane dobel mangga ya thank you.
Eng tiba eng tuh. Ya. Eng eng. Aja pura omong jenenge maling. Iso ape. Eng eng. Bantal dawa jenenge guling. Eng eng. Numpak becak temumplak jenenge goleng. Wih kali panik kedawan. Angling nganu lah ngetok. Eng eng ngesok wetang jenenge ngiling. Wih. Eng eng dodok rudut jenenge maling. Ra wae. Dodok rudut kok jenenge. Dodok rudut jenenge jagongan. Dari mana datangnya cinta ningno? Dari mata turun ke hati. Ngetan paling ulon apa setiane kelakon dul gundal gandul. Dari mana datangnya cinta sayang? Dari mata turun ke hati. Tapak doro tatu miring, aku miring ya iso. Kok dari mana datangnya cinta? Wis ben cakapane manut aku bareng sana. Dari mana? Pokoknya nek datangnya cinta gundul gundul kan. Ayo nas kowe iki malah. Engko gek tak dudu le gundul. Yo. Siap. Siapa bisa menggiring unta? Ono apa cakepane? Wis aku rusak. Yo. Dari mana datangnya? Alaiya. Ming joget ngono kuwi rasane kaya marem ning ati. Lho. Iki ngapa e? Aku dijel. Aku dijel. Iya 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 iya. Aku dijel. Iya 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 kene kene mundur. Dari mana nananeno. Alon wae, ha? Alon wae. Tuk cuk cuk ngono ya dari mana datangnya nene kecepatan kecepatan aku nek ora ngono-ngono ki suwi to alon wae dipenake cuk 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 lho nyaman to cuk cuk wah ora iso aku nek ora cuk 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 ngono dibaleni yo dari mana datangnya nene. Yeah. Hidung. Waduh. Ten bali mulono bosetin. Gawu gong. Ameng kemot irunge. Ora mlengse. Are ngentoke irunge, irungmu gedhe irungku cilik dadi malah irungmu mlebu cangkemku. Rasa nggo irung? Iya.
hidung. Rasa nggak hidung. Langsung kaki. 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 Wo. Aduh, seron. Pantat. Kembali kepala. Ora pas. Ning tindake suwa aku pengen nggen kuwi ya. Langsung paham ya yo. Sip. Wah, kleru kok sip. Karo gareng langsung iso aku. Kleru ra. Yo disuwuke yo ning disuwuke. Dari mana ndeng ndeng gong ngono wae. Ngawur. Yo. Siapa bisa menggulung tenda? Tenda tergulung. Tak. Tergulung. Gelang gentung blek. Ora iso ngendang nuntun pengendang wis pengendange iso masuk angin lho Lek sir kuwi tak kon trampil lho pengendang ki ora meng ngajek kembangane kaya ngono berpikir lho dani tandet kentok getok blak tok niki nak nuntun tok mantun tok tok blak tok tok nanung tuntun blak tok nanu tak nuntun de de trangku tak nuntun tak delang kerang tu trang nuntun tok blak gentung tak retak tak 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 tuntun blak gura ketok trampil to gura dialem karo cewek-cewek ki pengendange boso rasa werna-werna senengane kok aneh-aneh nah. Aku masih nembang kok yang ini penak banget rasane. Oke, saiki genti. Bagong arep nembang apa? Aku nek meng teng klenyit ngene males aku. Oh iya. Kudune sing berkibar. Maksudnya sing seru. Gayeng. Ha iya. Arep cara ngendi kok sakaremu kowe men iki aku tak anu nyoba pesinden saka anu ki sing sing urung muni ki sing saka Cibaduyut ki. Cibaduyut anu Majenang Cilacap. Iya. Eneng to, eneng. Loh. Sing takon ki wedok kok sing ngadeg lanang. Ya senengane ra. Tak kira.
aku ora tiba duyun aku tibanya. Ya. Ayo Rido. Ya, nembang apa Pak Dala? Nembang apa? Rika bisane apa? Nyong. Ya. Bisa turu. Iki juga apik kaya kowe. Nyonge cocok. Nyonge cocok, nyonge cocok. Nembang, nembang. Nembang, ya, nembang. Cara cara Banyumas apa cara Sunda? Manut. Manut. Nyong manutan to. Ya. Kepriwe nek njajal apa kiye jenenge? Apa? Nyonge rada lali kelalen sih. Bajigur, bajigur. Bajidur itu. Ba apa? Bajidur kahut itu. Bajidur kahut. Tembangan iki iki. Ku meng disumet tok, Tru. Oh. Bajidur kahut. Aku meng disumet sumbune. Bajidur, bajidur. Ora kembang api ora bajidur, bajidur. Apa iki? Coba kiye karo njajal si Mas Denko ya supaya ya ya kiye kaya sing jing-jing dirati iki kendangane Mas Denko. Makane Mas Denko ben nyocoke karo kanca-kanca saka warga laras kaya kiye. Ya, siap. Rikali nyanyi aja kemper-kemper. Eh? Kemper iki apa, Gong? Keri. Kemper siapa? Keri. Keri iki nek carane Banyumas kemper ya kaya kowe. Ya utu. Tuli rikane basa Banyumas nyonge duwe wong sing bisa baca Banyumas. Siapa, Pak? Kiye. Kiye mantan penabuh inyong. Sing saiki wis dadi gelandangan. Wong endi? Kiye wong Banyu Banjarnegara kiye amangane ya kaya cara-cara cilaca. Banjarnegara. Iya iki sing sing sende-sende anu apa cagak panggo kiye gemian kiye. Wong kiye pengenong inyong. Pengenong? Ya pengenong. Jenengane siapa Pak? Jenengane Gomblo. Apa temenanan? Temenanan. Oh iya, mbiyen ya mbiyen ya rombongane bodho barang kuwi. Warga laras. Asli Banjarnegara. Sesi pertama. Asli Banjarnegara. Ngisor jembatan Kali Serayu. Ya juragan Dawet berarti. Hah? Juragan Dawet. Utule Dawet ta mencatat-mencatat gara karo-karo. Iya, Mas Gomblo. Ya ora usah nganggo Mas Gomblo. Tuntang. Wah, iki suara dadi lho, Gong. Pendemu sing iji loro untu. Ket mau wis ora senyum babar blas. Barang parapane iki dhewe-dhewe. Penabuhku iki sok madeg dalang terus karepe iki jenenge ditambahi cermo. Cermo plencung ana. Cermo pemilu ana. Kok cermo pemilu? Nek mulai mayang mung 5 taun pisan. Ya ora apa-apa karena ya menawa sok ondang. Cermo lo gandeng. Yo. Monggo Mas Denko. Yo. Ngatos-atos Mas Denko ini kanca-kanca rada rapat. Iya Mas, umat. Hati-hati ya. Iya, aja kuwatir. Ayo monggo. Dados. Thank you.
Badidul kau ki, aku koyok neng ngarep gedung sate. Gedung sate nganti Bandung. Oh iya. Disengger bapak-bapak ya didikanmu. Wah lah kandhane kaya percaya senengane. Majidor, majidor ya apa maido. Ora ono majidor kok maido. Cara ngendi ora? Bahasane Sunda iki mau. Heeh. Basa Sunda ya angel ya. Angel. Ning wong Sunda iki ngerti lho. Duwe mata batin. Weh. Kok kowe tahu kok iso ngerti? Aku tahu kok liwat nang ngarepe wong nom-noman do. Tengok-tengok nang pinggir dalan aku bar saka pasar tuku pelem. Heeh. Aku liwat nang ngarepe do muni mangga, Mang. Wih, kok ngerti ya nek aku nggawa mangga aku ya. Tak balani meneh. Ana wong nom-noman ngono aku ya tuku pelem meneh. Hmm. Liwat nang ngarepe cah nom-nom ki dhek muni mangga, Mang. Lho, kok ngerti meneh aku? Alat telung dina aku tuku salak. Ana muni mangga mang dudu salah aku. Mangga ki nek cara Bandung ki monggo ngono lho. Mangga, mangga, monggo ngono. Oh ada. Sumuhun, sumuhun. Sumuhun iki apa? Wis umep urung.
sumuhun ki matur nuwun. Oh. Sarantosna. Sarantosna dinteni sarantosna. Kesuwena. Kuwi kesuwen. Wong Mbak Gare kuwi ora iso ya senengane ngajari ora. Ya ora sanggup ngethak ngono kuwi, Truk. Ndagel ya ndagel ora tacos-tacos ngono. Karo kakange kok babet-babet ora. Apa iki mau? Heeh, bajidur kahot. Ah iya. Liyane sing dilatih kae opo, Gong? Senam. Are senam yo. Kendinge lho kok senam jenggomu mlocot ora. Oleh sumansaku kok ya tanggo iki ibur awakku dhewe kae, Truk. Iya. Yo. Sowan. Sowane endi? Mbok wong ya ora usah aneh-aneh, ora ana wong teko Ndara Janaka ora rawuh, Ndara Abimanyu ora rawuh kok sowan ning negara Nglamarta netepi karo kewajiban. Yo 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 nek Bagong ora gelem ditinggal yo. Yo. Cah wangkal iki kok ndak bapak nesu ene ora, bapak wis mangkat sik galo ka wis numpak viar. Heeh. Yo disusul yo Gong yo. Jeneng yaning talaga kadhi langit ing pung wis kana mung difoto ya Kang. Yes.